Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Sugeng pepanggihan para pemirsa sedaya, mugia kasarasan, kawilujengan, lan katentreman tansah ngudaneni kita sedaya. Kula Ria Fitriani ingkang badhe mandhegani adicara podcast menika. Inggih, wonten podcast menika kita badhe ngrembag babagan kados pundi peran tiyang sepah anggenipun mulang putra-putrinipun. Tiyang sepah menika mestinipun dados tulodo dados guru kangge putra-putrinipun. Kangge ngrembag babagan menika, wonten room sampun wonten narasumber ingkang badhe ngandharaken babagan peran tiyang sepah anggenipun ndidik putra-putrinipun. Menika wonten Ibu Lutfia Indah Rahmawati. Asalipun Ibu Lutfia saking Kendal, Jawa Tengah. Sugeng siang Ibu Lutfia. Inggih Mbak Ria, sugeng siang ugi lan para pamirsa sedaya, sugeng siang. Inggih Ibu Lutfia. Ibu Lutfia saged sharing-sharing nggih kalian kita sedaya babagan peran tiyang sepah anggenipun didik putra-putrinipun. Sumangga Ibu Lutfia. Inggih Mbak Ria, dados peran yang sepah lebeting pendidikan putra, saleresipun badhe nembakaken saran tambahanipun yuswa putra. Umaminipun nalika mlebet dhateng jenjang pendidikan ingkang langkung inggil. Putra limrahipun langkung saged sinau piyambak tanpa dipundampingi dados nalika SD. Ananging sikap yang sepah kaliyan pendidikan keparing inspirasi lan berdayaaken peputra wekdal piyambakipun sedaya nempah pendidikanipun. Makaten Mbak Ria. Menawi kados menika, tiyang sepah kedahipun aktif anggenipun mantau kados pundi pendidikan putra-putrinipun nggih, Bu? Inggih leres Mbak Ria, dados pikantos kangge tiyang sepuh kagem nglibataken kaliyan aktif lebeting pendidikan peputranipun. Tiyang sepah betah ndamel putranipun rumaosi menawi sinau wonten griya. Lan kedah dipun lampahaken. Wonten yuswa prasekolah putra langkung bergantung wonten tiyang sepah. Mila panjenenganipun badhe mandhegani lan nampi arahan saking tiyang sepuhipun lebet bab ingkang panjenenganipun lampahaken. Mila tiyang sepah betah ngarahaken putra ing bab ingkang sae. Menapa peran tiyang sepuh lebeting pendidikan putra wigantos saged kaliyan kawigatosan lan support ingkang badhe ndamel putra sengkuyung. Menapa malih wonten pundi pandemi dados sakmenika ingkang pembelajaranipun dipun tindakaken menawi online nggih. Mestinipun badhe mbentakaken tiyang sepah lebet sinau utaminipun putra SD ingkang saestu kedah terus dipilih. Katen Wah, peranipun tiyang sepah menika ageng nggih, Bu. Lajeng kados menapa sih, Bu, bab-bab ingkang kedah tiyang sepah tindakaken? Nah, menika wonten pinten-pinten bab Mbak Ria pikanti kang tindakaken tiyang sepah ing antawisipun membangun komunikasi ingkang becik putranipun. Dados tansah dadi pemireng setya nggih.
ya putra keluh kesahipun saben dinten. Tegesipun menawi kita dados tiyang sepah kedah mangertosi menapa ingkang sawet dipun raosaken putra. Kayata Sabtu su utawi sedih ngoten. Nah, menika tiyang sepah kedah ingkang langkung support putra menika purun criyos masalah menapa ingkang saweg dipun alami. Inggih Bu. Menawi anak sampun purun criyos, kan raosipun inggih lega nggih Bu kados e? Inggih Mbak Ria, lajeng angka kalih menika merhatikan pergaulan putra saben dinten. Tegesipun tiyang sepah kedah mengatasi pergaulan anging boten dipun kekang. Dados anggenipun putra-putrinipun beraktivitas utawi sanesipun kita kedah napa nggih kan ananging boten digekang. Lajeng tiyang sepah kedah ngatur wekdalipun putra. Tegesipun anak menika nggadhahi jadwal ingkang tertera. Lan lajeng maringi perhatian lan wayah marang. Menawi kados menika anak bakalan nggadhahi raos seneng bunga ngoten amargi angsal perhatian saking tiyang sepah. Lan tiyang sepah niku dados guru wonten griya. Saged putrinipun ngoten Mbak Ria. Nggih Bu Lutfia. Wah, menika menawi dados tiyang sepah nggih peranipun ageng nggih Bu kangge anak. Menawi menawi niku napa, anak niku mboten purun criyos, saweg wonten masalah niku nggih saged dados masalah kangge tiyang sepah nggih. Tegesipun tiyang sepah mboten ngertos kados pundi keadaan putranipun. Lajeng kula purun badhe nyuwun pirsa wonten Ibu, putranipun Ibu niku wonten pinten nggih? Inggih Mbak, putranipun kula kalih. Walah, lak menika putranipun Ibu mesti nggih sampun angsal perhatian ingkang langkung dhateng Ibu, amargi Ibu nggih sampun paham kados pundi caranipun didik anak-anakipun. Inggih Mbak Ria, kalih putra kula menika sipatipun nggih benten-benten. Dados kula inggih kedah saged mangertosi kepribadian putra kula piyambak piyambak. Makasih. Nggih mekaten nggih Bu, kadosipun sekap nggih, materi-materi materi pripun caranipun tiyang sepah kangge ndidik anakipun. Saged dipun tarik dudutan saking podcast menika, tugas tiyang sepah niku langkung kathah nggih, utamanipun babagan ndidik anak-anakipun. Saking ingkang sampun diandharaken Ibu wau, niku wonten pinten-pinten bab ingkang kedah dipun gatosaken dhateng sepah. Kayata ingkang nomor pertama inggih menika tiyang sepah niku saged mbangun komunikasi ingkang sae kaliyan anak. Terus lajeng wau wonten menapa nggih, wonten tiyang sepah niku kedah maringi perhatian dhateng anak. Lajeng wonten tiyang sepah niku kedah ngatur wayahipun anak, kedah paring kebebasan ananging tetep dipun pantau. Lajeng wonten tiyang sepah niku kedah dados guru kangge anak-anakipun. Kados meniku nggih Ibu. Mbak. Nggih.
Nggih, sampun menika nggih para pemirsa sedaya, kedahipun sampun dipun cekapi podcast menika. Menawi saking kula wonten kathah kalepatan anggenipun mandhegani podcast menika, kula inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ugi nggih, Ibu. Ya, ini Mbak Ria. Nggih, cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.